lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Pak Edi Santoso kalian Ibu prihatin ingkang sampun nimbali kula lan sak kanca rombongan saking Paguyuban Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mitarno saking Dusun Bondo pewaris saking Bapak Jagoswati matur suwun sanget yen menika Bapak Edi Santoso sak keluarga kalian Ibu prihatin yen menika nggih hajat yen menika ngitanaken putranipun Kang Asmodi Alba Baihaqi Nalfirza Ar-Rasyid mugia dados lari kang soleh lan turut tumraping bangsa lan agama syukur-syukur berguna bagi nusa lan bangsa lan mugia anggene sekolah tak dongano sekolah pinter semono pengajine saya tambah pinter amin Allahumma amin lan sedaya khususipun warga Serobyong RT 3 RW kalih kula dongakno ain tentrem guyub rukun murah sandang murah pangan adik-adik semangat nggih semangat nggih. Apa sesarengan Seni Barong Sidoasih oleh Sumogo dados. Ya juga terima kasih Mas Jowo dan Roket yang punya channel YouTube Barongan Jepara. Andi Audio Sound System juga terima kasih. Mas Agus Nadi juga terima kasih. Mas Medet Pantai Wargo Robrok RT 3 RW 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Dumateng para pamirsa sedaya, kula saged rombongan saking Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mitarno saking Bondo. Pewaris saking Raja Sulawesi. Aturakan masuk ke siang, masuk ke bagian lain kalian Seni Barong Sidoasih. Sugeng pinara ingkang sekeca sinambiya Seni Paguyuban saking Bapak Edi Santoso dan Ibu Prihatin. Bapak Edi Santoso dan Ibu Prihatin. Saatnya berdua mau dari hajat. Dia berdua tangan dengan putra kemudian adik Al-Bayani Nafirza Al-Rawi mungkin ada bersama putra yang menggunakan kalian yang berkali kemudian saat terpenikah pulau sama rombongan aturakan matur bunyi panuwun sampun pemerintahan tempat diberi Bapak RT, Bapak RW, Bapak Limanso, Bapak Lurah ingkang sampun mari izin kangge
ingkang paling dipunarto dening Bapak Susanto Seria sang rencangipun ingkang mengkane badhe andhalaken tari jaranan utawi tari reog sing terewe ingkang badhe dipunarto Seniwati saking Sriwarong Sirasi inggih menika Saudari Zana, Saudari Jenny, Saudari Diva Uji Sarencangipun ingkang amotiga badhe andhalaken tari barongan utawi tari barong ingkang badhe dipunarto dening Bapak Utomo Bapak Yosef Uji Sarencangipun ewan bini pendol kalian tembung pendol badhe ngaso dening Bapak Supriyono tembung badhe ngaso dening Bowo salajengipun badhe andhalaken tari macan kebangsaan badhe dipunarto dening Kedaya Jalur Sederek Gandeng Uji Sarencangipun Penginja Amboy yang kumpasan badhe andhalaken tari Buko Gendut ingkang badhe dipunarto dening Toyo Seniman saking Sriwarong Sidoarjo sambung kalian tari pulau banyak kalam paling saja menikah boten panjang salebar moga kita bersama dengan kader nopo bebereng karyawan saking Sriwarong Sido asik awul Bapak Ibu Kang Bayu Adik sedaya yang hormati khususipun sedaya warga Srojong RT 3 RW kalih sedaya yang hormati kalau sampun diparingi salam pambuka saking Paguyuban Sriwarong Sidoasih iki sakjarenipun permainane kula iki niki wonten nandar utawi unek-unek saking keluarga Bapak pikiran di bawah Bos saking bantuan Pak Boleh biasanya Pak Boleh bantuan bantuane
Edi Santoso kula aturi mriki damel ngeluari nandari Nggih, kaya ngeluari ujar. ngeluari ujar. Ibu prihatin utawi Bapak Edi. Monggo perwakilan dari keluarga Bapak Edi Santoso lan Ibu prihatin. Nggih, iki saderengipun Ade Rosid nggih, benake nggih. Ade Rosid dipun tanggapaken barongan. Niki piyambake niki kan nonton barongan terus mangke lek sunat ditanggapno barongan. Ngoten nggih. Iki sampun luar nggih Pak Bu nggih. Hati-hati nggih. Iki sampun ditepati janjine Ibu prihatin sakeluarga kaliyan Bapak Edi Santoso. Muga-muga nandharipun, muga-muga dadosa boten wonten janjinipun nggih. Nggih diwiki wawasan sholawat Kanjeng Nabi Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula lan sedaya panjenengan lan keluarga besar saking Bapak Edi Santosa kaliyan Ibu prihatin boten wonten janji malih nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar. Nggih, mugia dadosan luar, umpami wonten nandar, mugia luar, umpami taun, mugia jakabul ngerek. Amin nggih. Bos. Pun boten wonten nandar malih nggih, Bu pun luar nggih, Bibi nggih, Ajeng nggih. Ya, Cece semangat nggih. Orang komat semangat nggih. Barongan ada dulu. Oke, iki malah. Iki game kok Alfit